Nggih, Mbak Engga. Monggo ning cek dulu. Cek. THJ Audio. Monggo jenengan rumiyin. Kula rumiyin nggih. Anjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ini Pak? Sampun ngantuk. Dereng. Semangat nggih. Warga pundi niki? Balong maca nggih. Anjir. Sama-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Semangat kabeh nggih. Kan mari berlibur berapa hari iki? 1 hari nggih. Sinten nggih? Lo penonton nih berlibur toh kemarin kita kan nggak tampil. Oh nggih. Mosok wis kurang semangat. Nggih. Saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu ugi matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem sedaya Bapak Panitia. Wonten iki Bapak Panitia, ugi ibu-ibu PKK sedaya matur sembah nuwun. Ugi mboten supening dalem ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Balung Mojo Kulon. Nggih. Ingkang sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang ingkang dipun pimpin kali Mas Didi Purwanto alias Mas sinten ning Mas Gundul. Piantune bagus, ramah tamah dan gemar bersedekah. Alhamdulillah dan tidak sombong. Tentunya Mbak Inga. Nggih. Oke, ing dalu menika bergabung dengan channel YouTube yang hadir pada malam hari ini matur sembah nuwun. Yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi wonten kenapa mawon ning ingkang wonten wingking kita ini loh yang terbaru nggih ampun kaget lek tahun kepengker niku harganya sekian sekarang sekian dan karena tambah sekian ya ada yang terbaru. Budi Wijaya selalu memberi yang terbaik tahun demi tahun. Dadi aja kaget lek regane rada ngoten ya to ning nggih to. Niki napa video Tron nggih jenenge Wijaya Tron. Operatore sinten ning Mas Hendri sekali Mas Aan. Nika lho ning piantune. Wonge nduk sana. Oh di sana. Piantune ganteng blenga-blenga. Waduh Brondong ta Mas? Brondong. Ngawur. Hah? Bene brondong lah ngono. Nggih matur sembah nuwun kagem Audio Nabila yang sudah bergabung dengan audionya THJ Audio. Nggih, matur sembah nuwun sanget kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur ingkang hadir ing dalu menika tanpa terkecuali. Nggih, monggo ning salajengipun acaranipun apa? Acara Bedayang Serba Serbi. Masih bersama duo gak jelas. dekati ayo dulur muda mirsani
Nggih monggo ning langsung ke mawon dipun Selanjutnya. aturi. Yang perdana kita tampilkan Neng Bella Firmansyah dan Neng Adis Bagas Wara. Matur suwun. Ning Matur Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Dipun aturi ning untuk penampilan yang perdana tim pedot jalur langit matur sembah nuwun. Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Di belakang Neng Adis Bagaswari. Selanjutnya kita tampilkan Neng Dias Pratama dan Neng Rista. Ya salam. Oh diganti. Je. Oi. Neng Rista. Ya salam. Manis wetone Jombang manis wetone Jombang sing manis aranate sambang aromanis aromatis wetone Nganjuk manis wetone Nganjuk ireng manis kapedhok aromanis weton Kediri aromanis weton Kediri ireng manis dora marati. Di belakang Neng Rista saya tampilkan temang-temang manis campur sari. Ada Neng Nana Leho dan Neng Yantika Dimas Santon.
pinggir kali dasar ayo moblong sing moblong termerati bisa gampang ora bisa nembung bisa nyawang rawani nembung baru dayang ulon ayo moblong sing moblong duwe wong sarung plengkot duwe pinggir atine nekat owa pikir Di belakang Neng Yantika masih di tembang manis campur sari ada trio Wati, Neng Rani Kimbulwati, Neng Kiki Ameliawati, dan Neng Menik Mustikowati. Loas sak solae trana suku saking Purwo rene nendra nalendra saeko raya bangun dasar ayu lancar kuning nora worong atiku dadi komeng asepmu kedede aku wicrimo tanah kanggo tantu tangan gore nawangi sana sale wong atiku ra bisa Di belakang Neng Menik Mustikowati masih di pemeran penting Budi Wijaya ada Neng Marsa Aprilia, Neng Yuni Suyanto. mencelok nang tembak peperan maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah ati walang kekek walange kadung mencelok ning karo aja ngenyek karo wong kakung ditinggal lunga bakal ning cilaka walang kekek walang irang mabur terang yen bana mandeng aja mong seneng golek ana parani Di belakang Neng Yuni Suyanto masih di pemeran asli Budi Wijaya ada Neng Vikup Krisna dan Neng Rizky Tok. sore ngerete sang tireteng
Treteng arep Mojokerto esuk eling sore eling-eling rumangsa nyang kere sore nang sing ditaker godhonge jati esuk mikir sore mikir sing dipikir manasne ati. Pengreman asli Budi Wijaya ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Semoga selanjutnya masih di pengreman asli Budi Wijaya ada Neng Susan Marsono dan Neng Titin Subayu. Di belakang Neng Titin Subayu akan saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Siapa Neng Nur? Monggo diaturi. Ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini Surobi. Dalam sinetron Siluman Gerejo.
Jroning suka kudu eling lan waspada ora butuh kae-kae butuh kumo nyambut gawe dari mata turun kasih dalam merasa aku nurun ora kurang nurun saking penuh sing kepen. Selanjutnya kita tampilkan 4 seniwati sekaligus senior-seniornya Budi Wijaya Ning Yayu Karmala Ning Irma Arifin Mami Okta Sudarmanto dan Ning Mary. Segara pisang sesaji ning karya pitek apa masih muda irone suka kudu eling lan waspada ing manamon ben kuda sejetriya tersemarang dengan jangkamu Ning Nur genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane Arek Jombang sumangga Mas Jono. Apa iki tak dalane takdirku sing jawabe seliramu petati petolande wis kadung mati rasaku srungu watangisku beci itu
lintang yang kosong kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane bapak ibuku sepurane mas yen gawe loro hatimu mantap deh kisah nyata apa ya buku sing loso bapak boleh galau THC audio pertunale jeneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menteke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis elo kaya lumut ing pinggir segara sesuk ning jero dodo pancen lara ati arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja silak batinmu marang kahananku kan mas upusen rasa tresnaku sakno sakno opo iki sakarane takdirku sing jawab gak usah nangis siramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku hari kasarane lintang yang kosong kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu Budi Wijaya dale wong anti galau juga Raja Audio kerja bareng Nabila Audio Fortunalik terima kasih Wijaya Video yuk sikat pancen ngelarake harap kepiye maneh kowe wong ra duwe aja silak batinku marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnaku ra usah nangis sing wis ya wis opo iki sakarane takdirku sing jawab siramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku opo iki sakarane takdirku
sing jawab sliramu dadi ketolane Wis kedemati rasaku Mas rungokno tangisku becike melungo saka uripku mari basanggan mitane aku so kowe teko gawe loro marang tresno Iki salahku pilihane bapak ibuku sepurane yen gawe lara hatimu menok sekali Jodoh
sinarmu bagai purnama, paras bertaburkan cahaya. Mantra apa yang engkau berikan sehingga mayangmu menghantui, selalu terbayang mimpi mata, selalu terbayang menjadi dari ujung kuku hingga ujung rambutku. Mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Adakah kenyamanan di hatimu di saat ku melirik dan memandangmu? Adakah serat rasa cinta mata merkena ketukan jiwa? Ilusi apa yang telah ku raih, senyum manis bayanganmu yang tak pasti. Sekejap engkau datang, sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Hanya bunga mimpi yo Budi saya kasih LPBJ. Ada juga trio Irama Jespa Budi. Terima kasih. Mantra apa yang engkau berikan
kasih dan rasa cinta pada morgana seperti ketukan jiwa. Ilusi apa yang telah ku raih, senyum manis bayanganmu yang terpasti. Sekejap engkau datang, sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di sini. Hanya bunga mimpi. Kutha Jombang arane Jawa Timur katae, kutha disebut kutha beriman. Presidennya panas dadi nyatane, kutha satria panjenake pondoke kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane. Tirta wisata yoga ora lali, dina minggu ya pancen akeh sing nekani. Pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan, kena kanggo contoh uga kanggo patuladan. Rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan, pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Paripurna Nektar Dalam baiknya usaha sudah acara budaya serba serdi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda Ya. akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Oleh Cak Roso. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya Nekino Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rewitan baru